Kok ana wedok biayaan. Gak sing halus. Metu ku sing halus gak kaya jaran kimar ngono. Lho sik ta, iki mang lho jarene ku Kang. Njut-njut tak praktekno sik. Aku lho gak assalamualaikum, nggih. Ya Mi ya. Yo, Duh. Lah kok suara lanang ngono to Mi? adem. Suara wedok iku ditokno to Mi. Wedok iku mek waspayahi panas iku suara wedok. Terus Mek adem ini ki molor, iki prasaku ya aku keringetan lho Mi. keringetan. Anyane kon hawa neraka iku apa? Wis gak apa-apa kok ambruk lak ketara sih. Nggih wilujeng calu. Dalem aturaken kagem sedaya masyarakat. Pundi niki? Pundi Mi? Jombang. Jombang. Heh. Pundi Bu? Oh lambene iblis iki. Lah apa kon nurut aku? Iki gak jelas kok. Aduh. Sugeng dalu dalem aturaken kagem sedaya Bapak panitia. Ugi mboten supe dalem aturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe dalem aturaken matur sembah nuwun kagem ibu-ibu masyarakat Telapak nggih. Matur sembah nuwun. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun utawi ngrawuhaken malih Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning, Musian Jombang ingkang dipun pimpin Mas Didi Purwanto. Lan boten supe ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa Mi? Kakek ngomong sing jawab mek wong pitu. Lah terus Ya seje wong ayu kaya aku sing salam. sedene Aku salam nang kene teko moro seneng semaur. moro seneng iku nggone panti sosial iku ta? Dudu Apa? ya moro-moro pas seneng ngono lho. Monggo dipun jawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Amin ngono lho, kare ngomong amin erek meneng ae. Jaremu krungu sampe moro seneng lek Berarti sampe. amin ya dublek wong-wong iki. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho jarene roh dhewe gak ono sing jawab. Sapa? Iki lho. Tekok grup Jatim Jawa Timur. Ana grup tim pedhot jalur langit sampun ready Dek Kaji Suu sugeng dalu sak rombong-rombongane. Ugi kunjuk matur sembah nuwun sawane YouTuber ingkang sampun meliput dalu menika. Kuwatah sanget yuk. Nggih matur sembah nuwun. Kerja bareng kalenipun YouTube Budi Wijaya TV. Tengene Budi Wijaya wonten apa mawon yuk? Wonten ludruk humor, cerita-cerita humor. Yang terbaru Campur sari ndelewung anti galau. Oke kon coba pilih jenengan pengen pirsa sejarahne seniman sak Jawa Timur monggo dipun persani ten channel YouTube Gundul TV. Matur sembah nuwun khususipun sederek sabu ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun Mami kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Balung Panggang. Sugeng Grup dalu. PT Anggrem matur sembah nuwun rawuhe. Pak Saking Guru. Tranjatim, saking Lamongan Tikung. Mas Bagus ugi Mas Akbar matur sembah nuwun. Saking Ugi Gresik. saking Langkar Santri Sawunggaling. Sugeng dalu. Saking Driya. Mbah ki wonge wong ndi gak ngerti ya matur sembah nuwun Wake rawuhe. sanget. Nggih, Saking Cermi. Ya matur sembah nuwun. grup cermin. Oke, Bapak Kuswanto, Sugeng Abah dalu. Kuswanto matur Sugeng sembah nuwun. Saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun Abah rawuh. Abah sugeng dalu Abah. Iki Umi Balung Mojo, Umi. Umi Kendi sugeng mirsani lewat channel yang di depan.
Ngaten. Nggih. Yuk yuk. Ugi konjo sembah nuwun dulur-dulur sampun rawuh ten mriki. Trans Jatim teko nelongso. Ambek grup tim pedhot jalur langit. Tim pedhot jalur langit Tumplek matur sembah nuwun Lho rawuh kene. pun. Nggih. Yuk yuk. Nggih. Patatan sampean nggih menika bedayan Sekarsari saenipun diwiwiti monggo dipun wiwiti secara berdua dulu. Duo Duo apa? PT Anggrem. Ngapunten. Jamian teko ngene lho. Kaya wergul. ora butuh kae-kae toko menyambut gawe ayo keluar padha amirsani kepiare terang putih jaya. Sepina malih matur sembah nuwun sowane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Nggih. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Langsung kemawon sugeng Amin. rawuh ayah lho. Endi to? Iku. Ayahmu kok akeh bingung ngitungi Iki aku. lho. Matur sembah nuwun kopinipun Pak niku sandingane ludruke. Akene kemalan Pak Lek iki. Liwat nisor ya kenek kok liwat kene. Bokongku dijawel yo. Asline kan ya siji gawe loro gawe. Ya mek brondong. Terus Iku tuwong. Wis gak iso ngadeg ketokane. nggih. Haus. Tenang. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Kiki Amelia dan Ning Adis Arista. Haus. Mek haus mentilo mami. Mulai cangkemmu muru kon. Oke. Kok tak tapuk terong iku lho kon kok. Umek kae. Sembah nuwun ayah. Laris. Yuk. Sak lembar godhonge kara watonan sabar aku momong putra. Nek nang Jombang kampunge sengon lemang kenang akeh wedine beno gak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sugeng rawuh Mama Hira modele ndelik-ndelik ngono ae. Ndelik ambek ndelesep are. Awas tangane kecepit selerekan. Oke. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan Ning Dias dan Ning Rani Asmara. Ayo maneh munggah maneh. Lho temenan. PT Anggrem selikur dina hatiku kangen bojoku kok jek tas teko. Ayo rete-rete anake bajul bojoku pore
nyusul. Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumberi ora melu duwe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Langsung kemawon nyusul selanjutnya. Sing duwe swara emas Perak ning perunggu Sanana Disco Kuningan. Hanifah dan ning Marsa Aulia. ngelak es lelen lak dawa-dawa krasane penak kari sujene atiku batin jamian peno gak Jawa gak kanthi anak luwung ijene aku kate dirapi jamian yuk. Manis Jawa Timur dan juga pelantun tebang-tebang manis campur sari. Ning nyan tiga seniwati sekaligus. Ning Ika Rempong, Ning Nyantika Dimasari dan Ning Putri Agung Sedayu. Jeragan-jeragan Ning ikan iki jeragan apa? jeragan buah sakwono salam ditebas kabeh. Nggih, buah napa? Saiki usung keres, Oh, keres. Ning Putri jeragan napa? jeragan tanah, Tanah napa? tanah longsor. Ning Nyantika. Iki ta? Nggih, Jeragan PS. PS. Nyewakno dari cilik-cilik ngono. Yuk, ya, ha, ha, yo, ya, lo, oh, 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 ya. Panggung kena Ika wis alamat mending ngelasno. Aus. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Mariati Sudarto. Ika kepelengkang suwek lo nak. Aku sering kepelengkang kok gak suwek-suwek lo. Teran Jatim gue rek nyocot ae. Duwo Asam Murad sampun hadir. Sering jaluk pijet soalnya. Bayame kok diuntuki ayame yen ditunggoni Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manasati. Mangan bayem lawuhe tahu, atiku ayem yen nyanding sliramu. Samaripun Mbak Susan kali Mbak Maride. Peranan-peranan penting Budi Wijaya,
Ning Yuni Suyanto dan Ning Vikum Sukrisna. Alhamdulillah. Sopo aku ta, Mas? Nggih. Sembah nuwun nggih ya. Lapok mbok kae terong tugel iku. Kok sing foto aku gak arep. Kok tak kei mik. Yuk. Iki gandeng Sekarsari weton Lamongan. Iki gendeng Sekarsari mula sindene jok dadi omongan. Selamat Kak Muni jeruk aku. Tiga seniwati sekaligus. Peranan penting Budi Wijaya dan pengereman asli Budi Wijaya. Ning Rizky, Ning Titin Subayu, Ning Sartini. Fandi Yanto. Trio yang sudah hadir di sini, matur sembah nuwun. Dukur pilingan gak wani manten sesuk kelingan. Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo. Seneng bojo aja kemaki, beda bojo beda rejeki. Sikile Vikum apik dipilok. Meneh-maneh tuku pitek aja gawe pilok. Senior-seniornya Budi Wijaya. Ning Yayu Karmala saking pundi Mi? Saking Mantub Lamongan Sugeng Dalu. Ning Mary saking Mojosari. Ning Irma Arifin Saking Jombang. Awas mengkir mak. Ya. Jangan soto, jangan rawon, jangan asem kurang siji sop. Oh ya, just pantang gantung. Jangan tewel. Bletrek. Apik. Yuk, nggih menika kalau mau sedaya seniwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya kang patatan saben pedayan Sekarsari. nggih. Nggih, sembah nuwun dulur-dulurku nggih. Langsung kemawon blender nganan monggo Mas Jono. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolane arek Amit Jombang. nggih.
Langsung kemawon sebelah kanan ditunggoki tim pedhot jalur langit. Dari Lamongan. Wis tak pupuk wingi katresnamu Langsung tak dep. kanggo awakmu kadang aku tuku lembu urip ayam kanggo senengmu aku percaya wine tresnomu Sembah nuwun tim pedhot jalur langit. ning Rusak rune rombong sak rombonge. apa kurang lagu ngerti ni Sugeng dalu DKJ Suut kok gak mrene aku yo wis ora ngireni kangen ngomong kangen rasa tukaran ae boti eman-eman hubungane uang sing tak tresnani Ayo, tim pedhot goyange. sandaran ati kok ojo satru wae sayangku jajal rasa percaya terima kabar konco aku kerja uripimu komakurne hatimu Sembah nuwun saking Trans Jatim yang tersisi. selamat malam terima kasih aku rasa tukaran ae boti eman-eman hubungane uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati kok ojo satru wae sayangku jajal rasa percaya nerimo kabar konco aku kerja uripimu komakurne Ditunggu tuh Mama Hera. Ayo Mama. uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati kok ojo satru wae sayangku jajal rasa percaya nerimo kabar konco aku kerja uripimu komakurne Sembah nuwun untuk Mama Hera. aku kerja uripimu komakurne hatimu Tim pedhot jalur langit. Sembah nuwun. Duwike ganti entek. Gak apa-apa Mas rodok kembedhedhek. Ayo Mama Hera.
yang punya nya dipedhot monggo ambek Transjatim sing tersisi. Ayo. Sepanuhun Mama Hera mbek tim rombongan DP. Wonten pamundutan tak tugu balimu.
Oke, hari kula sih bukan tak mampu mi. Salam kagem tim pedot jalur langit. Sebanuwun bolo. Trans Jatim matur sebanuwun. Angge rombongan Trans Jatim. Meneh aku harus numpak bayar loh kon. Tak tumpaki dhewe kon. Gratis ya. Nyanyi karepo. Iya Mas. Satu tuh bang. Bukan tak mampu. Piye carane ben mampu Mas? Nyindir lagi. Ika repot. Terima kasih. Berdosa bila aku Spesial buat tim pedot jalur langit. aku jatuh cinta kepada dirimu walaupun kau tak sendiri lagi. Masa sih mama? Izinkanlah aku menyayangimu walau tak mungkin lagi ku miliki dirimu. Maafkanlah bila cintaku suatu dosa. Sama. Mas, iki lagu apa kisahmu Mas? Kisah masa lalu ini Mak. Kisah kita. Oke. Spesial buat tim pedot jalur langit. Terima kasih Pak Rete. Sungguh diriku tiada ngerti mengapa ku jatuh cinta kepada dirimu hanya kepadamu. Bolo. Terima kasih. Bukan tak mampu mencari yang baru, tapi melihat dirimu ku sudah bahagia. Hatiku bahagia. Semoga kau mengerti. Terima kasih. Maafkanlah bila Spesial buat cintaku Kaji Suun sing duwe tim pedot jalur langit. Amin Ji. Mas Heri terima kasih. Mama Ika. Lagune bos. Terima kasih.
bojo loro. Ada Deng Adis. Juga Mas Wandi. Abang biru lampu disco. Aku kurung mas mikir bojo loro. Bojo sing eno anjalo pancero. Asing duwe jalo CV turbo mas. Asiramu menerapi sotore. Andong tresno mas uga andong wektu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Jur saiki bingung atine. Telung dino mulih rono. Iya mas. Telung dino bali ning kene. Aduh enake. Sing sedina Gawe sapa mas? kanggo sapa? Pe aku ta. Sing sedina kanggo wong liya. Aduh sanon. Enak spesial buat Indonesia Jalur Langit malam ini dilaskan bola. Terima kasih banyak. Budi Wijaya. Rio Rejo. Ada Deng Adis. Sika. Abang biru lampu disco. Iya iya. Awakku rute mikir bojo loro. Salamu dewe mas. Wasoy. Yo sing ana jaluk pacero. Sing tuwa jaluk ditakono. Asiramu menerapi sok turu. Andong tresno mas uga andong Masa wektu. Adis. Mikir butuhe, mikir Desa iki bingung atine. Hei, telung dina mulih rono. Telung dina bali ning kene. aduh enake. Sing sedina Gawe sapa mas? kanggo sapa? Aku ta. Sing sedina kanggo Mbak Adis asoy. Sing sedina kanggo Adis. Ya Terima ya ya. kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun.
nekan Mas Didik Purwangko iku pimpinan dasare Pancasila wis dadi landasane Perkawis sedaya uga ora lali Dinaminggo ya pancen akeh sing nyatane Pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan Kana kanggo tuntut kanggo patuladan Rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan Pancen maju kutha kadu pancen Jombang Nggih menika kala wau petatan saben Bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Donga kula katur njenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Yuk Nggih. wonten woro-woro. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalulan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.